Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang berawuh kakung putri, sugeng
dumateng keluarga kula keluarga agung Pagelaran sedherek putra Jaya dipun pandhegani dening Arjuna Muda Mas Rendi pribadi Wijel saking Jombang Yoso Wilangun Kabupaten tingkat kali Lumajang Bagi Putra Jaya siang menika nyambut damel sesarengan makarya sesarengan Nasida audio sound system Wijil saking Wegale Yoso Wilangun Lumajang dipun undang utawi dipun tanggap kalian ingkang minulya terhormat Bapak Budi Ibu Ani Ibu Aisyah Budi sekeluarga tanggal warsa ugi menika bali mantul urus pernikahan putra putri tercinta saking Bapak Budi Ibu Ani M Hakiki ingkang pikantuk Nur Siti Aisyah ugia bejang dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah patut runtut arum rumah kaya ini lan mintuna amin ya robbal alamin rawuh pambukaning pagelaran panjenengan kula mirsani terus Budi kebiar gleger kebiaripun reok putra Jaya sugeng siang rawuh sugeng Sani Nun Yo kita jana mana alon-alon Mama Yeni Yo Mas Rendi juragane no Jombang Yoso Wilangun yang anggonane LAB Channel budayawan Lumajang matur guging manut Agung Putri para tamu undangan ugi ingkang derma gati tuan rumah siang menika Bapak Budi Aisyah Ibu Ani Aisyah monggo pagelaran ingkang angka setunggal panjenengan kula mirsani kebiar reo Putra Jaya kula aturi dumateng putu wayah putra wayah ponak-ponakane Bapak Budi Ibu Ani Aisyah
sekeluarga sageta dipun tupaken reok putra Jayus yang menika iring-iring saking jaba nggih. Kula sukani gendeng aja cilik ati Mas Manus dato yo. Mas Randy Juragane Jombang Yoso panggonane wis kena ya amor tole tolia Yang rindunya ayo gede Putra Jaya
ditumpakno nggih. Putra waya putu waya pona-ponane Bapak Budi, Ibu Ani, Ibu Aisyah sekeluarga sageta sami minggah dhateng kebiaripun Reog Putrajaya nggih. Ananging kula kepingin merut dos pundi piyantunipun tuan rumah Darmagati siang menika terhormat Bapak Budi, Ibu Ani, Ibu Aisyah sageta minggah dhateng sasana panggung pagelaran nyompeng wujuding artis biduan Putrajaya nggih. Makarya sesarengan Nasida Audio LAB channel ugi kalian budayawan Lumajang panjenengan berawung kula sekali gede. Udan angin nyonggo kangen Mas Manus dadoyo Mama kau monggo Bapak Budi sawerane Pak Putri nggih. Ibu Ani monggo kita goyang lagi kula isun titip salam krono isun kangen nurut yang nangis awak ngomong belum sampai Bapak Budi ayo Pak. Ibu Ani Terima kasih. Pak Budi Sing prabot monggo. Karanane Bu. yo Hujan amin amin ceritane ayo kepengin rungu ayo kepengin rungu ayo kabiare kono iso yo do yo do yang nangin awak ngomong belum sampai yo langit kan bumi kan jadi saksi kau senang
kabiare kono iso depan agangan nunggu yon riko ya iyo mesti omongi ayo mesti ngerti ayo yo terus ditupakno nggih ponak-ponakane Bapak Budi Ibu Ani Aisyah nggih monggo kula aturi minggan numpak reong Putrajaya ikan dipun pandhekani Mas Rendi Wijil saking Jombang Yoso siap menika samirawo ugi makarya utawi nyambut gawe bebarengan nasida audio wonten dusun Jombang wonten dusun Kebonan Yoso Wilangun Kidul nggih riyanipun ingkang dromogati ingkang minulya Bapak Budi Ibu Ani monggo LAB channel ugi wonten budayawan Lumajang nggih sabar kemawon nggih titiwancine pancene wis wayahe udan nggih kula sekali gendeng para rawuh Putrajaya ego wong tuwa sing lagi viral Mama Fitri tatos yo lagune TikTok wong tuwa Mama Fitri monggo sing badhe nyawer badhe nyumping artis biduan sak dereanipun Bapak Budi Ibu Ani monggo kula aturi nggih Dadang Putrajaya matur supanuwun ceritani yo cerita sing apale liko bapak lunga ninggal ke keluarga tapi kudu tak terima yo sing
Yo yo yo. Ye ye ye. Mas Randy Putrajaya mijil saking Jombang Yasa Wilangun lumajan. Siap menika dipun undang utawi dipun tanggap kalian milya terpegati terhormat Bapak Budi, Ibu Ani, Ibu Aisyah. Terus ditumpakno ponak-ponakane Bapak Budi putra Wilangun lumajan. Berrawuh monggo nuwun sewu menika dermagati tuan rumah Bapak Budi ugi saha Ibu Ani, Ibu Aisyah sekeluarga sing badhe nyawer utawi nyumping artis biduan nggih siang menika kula aturi sembagaken nggih kula paring gendinge kemanten anyar udan adem-adem ngene iki apa gendinge no Putrajaya sing weruh ya gendinge kemanten anyar Mas Panus Putrajaya Nasida Audio Tatos yo kemanten anyar yo
ya. Putrajaya birunya cinta. Ayo kacung, ayo ngono, ayo ngono. Katon mendo wekane wis katon mendo Ilaton mendung mama ijau. yani sarepe wis katon oh namamu ya sinono oh biate cepat mulia Yo yo yo. Coba reoke digeser ngidul sing di tengah terop. Ya, masalahnya reoke bocor ngidulan no. Ngidulan ya. Pripun iki Bapak Budi sampun apa dereng sing numpak reok? Terus monggo mbok pilih Bapak Budi wonten pamundutan gending permintaan lagu monggo kula aturi nggih. Info ST bakul ST ya Fitri tuku kok kemalan. Pet urusan pet ST pet ya sewu kula sukani gending sepindah malih gending lagu terakhir nggih. Nggih, lagu yang lagi viral Mama Yeni. Iya. Umpama aku rawati dosa apa orang elek
Sumar. Yo. Konyone roin. Sak perjuangan. Waduh, yo. Janji Perantauan akeh kandel oleh. tresnamu rono liyane susah senang biareng kabeh lakoni atiku aku Gusti Kuatno atiku Mas Umar. Yo. Yo yo yo. Iya. Ayo reo ki geseran dibuka sithik teko kidul lak ketokno Bapak Budi. Sing di ngarep panggung geser ngalor, ngarep panggung iya. Geser ngalor ana. Sing di ngarep panggung kentung geser ngidul, ngidul tung ngidul mundur. Iya, nggih. Pripun niki Bapak Budi? Pundi niki Bapak Budi? Kula sukane gending sepindha malih sak lagu kasih jingkas bombong ana dulur ado teko perantauan Umar mulai tahun 70 no ya ndak pakai persen. Ala wong ngiroin Mamat Padomasan Jember. Jawa Timur Indonesia. Nggih. Sak lagu kas menika request ugi pamurutan saking Manajer juraganipun Putra Jaya Mas Randy. Warang, lagune warang wonge loro le. Nggih, udan-udanake wong lorono. Dados makarya sesarengan nasida audio Putra Jaya. Dados yo. monggo Mas Umar dicokot le. ayo ayo ini dulure Pak Budi
ayo yo ngomong lias ngomong sayang mung jadi gembyang ilang di pungkasane beda ambinya Mama Fitri Majino Majino oh matur sembah nuwun Pak Budi Ibu Ani matur sembah nuwun ala kolaonan Umar oh ya Putra Jaya Ger. Aku juga ada. Mas Putra, dalam no cinta itu apa? iki lho Umar lho Gila, cinta itu adalah ketika kita merasakan suatu getaran yang tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Ih, kona. Bapak Nur Lalo Baroin iki koncone teko Baroin Cak Mamat kabuaran Umar teko ye yo Di kekiki Kone urip iki Maju salah mundur salah Harap belum Soyo susah Suna sing ngerti sampai sudah Joyo yo ye
nggih. Mas Randy, pripun Mas Randy? Sampun nggih.